Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki jenengan pirengaken mawon nggih, mangke lek enten ingkang menurut jenengan hak kebenaranipun Allah nggih sampeyan damel, menawi mboten ngerti nggih sampeyan tangletaken malih, menawi mboten nyocoki akal pikiripun panjenengan nggih dilewataken mawon. Umum menika Islam ingkang enten Indonesia niki enten ingkang sanjang. Islam niku kathah maceme nggih, tapi mboten Islam menika nggih sing leres, sing sae, sing hake Allah nggih pun diceritakaken melalui Al-Qur'an, melalui nabi kita, nabi pemimpin agama Islam nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki mangke kula paringi ilmu panjenengan boten ngertos nggih sampean pirengaken mawon. Napa ingkang kita niki pirang-pirangaken terkadang nggih mboten ngerti, termasuk ajaran ingkang dibahasaken Jawi nggih, termasuk umumlah bahasa Indonesia. Tapi kita niki urip enten Jawa Timur, kathahipun nggih wis basa Jawa ngoten menika nggih. Panjenengan menika nggadhahi tiyang sepah kalih estri lan jaler. Jenengan cara akal menika pun ngerti namine sinten bapake panjenengan, namine sinten ibuke pun panjenengan. Tapi niki ingkang kula paringi ilmu, panjenengan kudu ngertos sak bendere tiyang sepahipun panjenengan niku napane sifate. Lah niku nggih sifate bapake panjenengan ngerteni, sifate ibuke panjenengan ngerteni. Mongko meniku menungso niku nggadhahi sifat ingkang nggih menika enten kerase, enten aluse menika. Moko panjenengan ngerteni sak bendere sing kelebihane pemikirane tiyang tuwa jaler lan tiyang sepah estri meniku lek enten sing lebih keinginane tentang duniawi, tentang hawa nafsune dalam kata bicara, dalam kata perilaku, mokoh panjenengan meniku panjenengan kirangi. Mergo sifat yang sepah kali niku wau enten panjenengan niku, mergo jenengan yugane. Lah niku sing artine kenalilah kedua orang tuamu. Lah niku nggih. Mongko menika lek panjenengan pun ngertos sifat yang sepahipun kalih panjenengan menika sing boten nyocoki akal pikire mening panjenengan meniku sampean buang. Moko panjenengan semerap sinten sak beneranipun tiyang sepahi sampean, sintenipun sak benere sampean meniku. Lah niku. Lah lek pun kenal ya napa sampean lalakune niku wau sehari-harine normal mawon. Krana panjenengan pun ngerteni sifatipun tiyang sepah kalih menika lekat di diri panjenengan meniku. Maka sampeyan lek ancene ngapunten niki mung sekedar ilmu mawon. Lek enten nggadah tiyang sepah kirang jujur nggih napa panjenengan ngertos menika nggih sampeyan buang, sampeyan jujur kehidupan sehari-harine. Lah niku nggih. Maka lek kehidupan sehari-hari panjenengan pun ngerteni niku sedanten radi tenang, moko panjenengan semerap sapa mungsuhipun sak bendere sampean. Lah niku nggih. Pun niku wau ngertos sifatipun tiyang sepah kalih. Pun niku wau ngertos bahwa sifat tiyang sepah kalih niku enten panjenengan amargi panjenengan niku yugane, tapi pun panjenengan lampahi sifat sing kurang-kurang menika sampean lakoni dengan kejujuranipun niku. Lah niku nggih moko panjenengan ngertos, panjenengan diparingi ilmu semerap sapa mungsuhe panjenengan sak benere setan, jin, iblis
Ngoten to. Nggih boten. Nggih niku nggih pun. Mangke mawon liya dina niki kula terangaken bab niku wau, tapi sakbenere mungsuhipun sampean sinten? Lek pun mengenal sifate wong tuwa loro niku wau. Mungsuhipun panjenengan nggih panjenengan Ki Ambek. Lah niku nggih. Panjenengan Ki Ambek. Moko panjenengan lek mboten mengenal sifatipun panjenengan Ki Ambek mungsuhne panjenengan Ki Ambek. Golek donya seakan-akan nggih menika pikirane numpuk donya, salat ditinggalno, golek donya mboten jujur dilakoni. Ya niku mangke panjenengan iki lek pun ninggalaken niku sedanten kehidupan panjenengan sehari-hari jujur moko berkembanglah di dalam diri tahu tentang mungsuhne awak niki timbulih mangke semerap panjenengan mempunyai ketenangan diri. Lek pun ngertos mungsuhipun panjenengan sakbenere sinten nggih panjenengan Ki Ambek sing kula sampaiaken niku wau. Lah niku nggih niki bab umum. Intine niki wau elmune kenali wong tuamu. Mokoh kon weruh awakmu iku. Kenali awakmu, mokoh kon weruh mungsuhmu. Nah, niki panjenengan kepirang-kepirang tapi boten ngerti, boten dijelasaken sak jelase. Apa kenal wong tuaku, wong tuane dhewe. Wong wis weruh ben dina kumpul aku iki mulai bayi digedhekno wong tuwa. Lah niku lek boten semerap elmune. Kenyataane ten mriki panjenengan niku wau pun nerami kenali wong tuwa, oh ternyata sifate wong tuwa loro lekat di dalam diri ini. Lek wis kenal sifate wong tuwa loro iki mang, oh awak iki ana mungsuhne. Sapa mungsuhne? Awakku dhewe termasuk hawa nafsu menika. Lah niki umum tapi mboten disampaikan, mboten paringi pengertian sak jelase krana sing nyampeaken nggih mboten sakbenere diuwet-uwet diintrit-intrit kersane panjenengan tumut ngaos terus termasuk panjenengan ngekei amplop terus termasuk nggih panjenengan nggawa rokok-rokok niku. Alhamdulillahirabbil alamin kula mboten rokokan nggih mung niki sekedar elmune Allah mawon. Nggih pun sebab dados niki wau inti ilmune niku wau kenali sifat kedua orang tuamu. Cukup sebatas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.